L'espetiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. Ona tinorepo tanggal 16 Februari, ona pendara Sorg and Hope, ona helikopter cekak telu, kakungane National Leger vesti kuna ake mane kang resmi sak rambonge pangopenan sak penere. Helikopter telu iki suwene setahun sing ora bisa digunakake. Ahli-ahli songko India ora bisa tumeka ana negara Suriname kanggo ndandani amarga ana pakeblok kanggo iku saiki wis ditamdani saiki Suriname seluruh mah bisa nggunakake helikopter maneh. Sak tawe Kementerian Ruimtelijke Ordening en Milieu, Advies en Ingenieurs Bureau Ilako, maringi presentasi ono dino Kemis esok kanggo nyiap ake rencana pengeloan rerekatan terpadu kanggo negara Suriname. Tujuan iki kanggo gawe dukungan kanggo rerekatan sing tumpuan ono ing negara Suriname lan efisien kanggo proses. Ona dina Rebo, tanggal 16 Februari, Direktorat Jeugdzaken tining Kementerian Arbeid, Werkgelegenheid en Jeugdzaken wis duweni hubungan karo pemimpin tining kementerian-kementerian kanggo maringi informasi kanggo rencana kawicaksanan sing padha cocok karo saben liyane. Nalikane hubungan iki kementerian-kementerian AWNJ, Justitie en Politie, Onderwijs, Wetenschap en Cultuur, Regionale Ontwikkeling en Sport, Sociale Zaken, Volkshuisvesting en Volksgezondheid, maringi presentatie kanggo rencana taun layanan. L'espetiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu komunikasi dins Suriname.